Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qiyamiddin iyyaka na'budu wa iyyaka Allahumma salli Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Fatihah wa ila nabiyil musawwah ila dzikri asma musallil abaina Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum Allahumma ij'alna wa iyyahum minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa min ashabil jannah min ahlil jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli khalqin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrul dahirin. Allahumma aftah lana hikmataka wa nasur alana rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wan Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anhu saking Abi Hurairah. Kala dawuh sapa Abu Hurairah, sahabat niku makomipun tinggi. Khairu ummati qarni dipun Kanjeng Nabi, sebaik-baiknya umatnya Kanjeng Nabi menika sahabat, orang yang nunggali mangsa kalih Kanjeng Nabi inggih menika para sahabat. Jangan dikira sahabat niku nilaiipun lebih rendah daripada wali selain sahabatnya. Di atas wali sahabat menika. Sehingga bila mana kamu sekalian sedekah berupa gunung Uhud berupa emas, niki dereng mengimbangi sedekahipun gandumi sahabat namun setengah sok atau sak sok. Pun sahabat niki secara umum kita ndongaaken radhiyallahu anhu, muga-muga ridhoni sapa Allah anhu saking sahabat. Mungkin kalau setelah sahabat ingkang paling afdhalus sahabat nika Abu Hurairah, paling utamane afdhalus sahabat niku Abu Bakar. Utamane sahabat niku Abu Bakar, lajeng Umar, lajeng Utsman, Sayyidina Ali. Mungkin wonten perbedaan pendapat antara Utsman dan Ali. Namun miturut jumhur niku Utsman afdhalu min Ali, seperti halnya runtutanipun Khulafair Rasyidin. Setelah ngoten tiyang yang paling sae umat Kanjeng Nabi menika para tabi'in. Yen tabi'in niki mungkin miturut ahli Madinah iki paling utama menika Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab niku la ibadah menika wudhunipun Isya sampai subuh niki mboten batal niku. Wudu Isya sampai subuh niki mboten batal. Mboten kados kita ngentat-ngentut sampai sak monten. Mungkin miturut ahli Basrah paling utama sahabat menika Hasan Basri. Niku ulama ageng. Mungkin miturut ahli Kufah utamane sahabat menika Sufyan Ats-Tsauri. Namun mungkin miturut jumhur ulama, kata-kata ulama afdhal tabi'in ya sekelangnya. Sasun tabi'in menika Wes Al-Qarani niki wali ageng. Wes Al-Qarani niki ngabekti dhateng ibune menika luar biasa. Piyambakipun pernah sowan dhateng Kanjeng Nabi. Namun mboten ketemu kalih Kanjeng Nabi, piyambake bergegas wangsul sebab ibunipun mboten wonten sing rawat. Nah, Was Al-Qarani niku menangi Kanjeng Nabi. Namun mboten pernah kumpul kalih Kanjeng Nabi sehingga tidak dikatakan sahabatnya. Was Al-Qarani niku wali ageng namun mastur. Pengine piyambak lalari alit-alit yang tidak mengerti menika disangkani wong gendeng dilempari batu sampai berdarah-darah.
Mboten nesu mboten napa dilempari batu niku. Namung cah cilik-cilik lek nglempari watu aku aja sampai berdarah-darah, aja gawe watu sing gedhi-gedhi ku mau. Aku ing masjid dawuhipun sampai ngoten. Lek piyambakipun konangan wong niki nggih diketahui kewalianipun piyambakipun pengin pisah. Mboten pengin ketemu kalih tiyang. Kan benten tiyang saniki malah ngaku-ngaku wali niku. Aswal Qarni niki diketahui kewalianipun delik malah. Lah Kanjeng Nabi niki pernah pesan datang sahabat Umar, ya Umar, bila mana kau ketemu dengan orang yang demikian-demikian ciri-ciri ini pun, supaya kowe njaluk donga kan dongakne supaya umat Kanjeng Nabi diapura dening Allah. Pada waktu Sayyidina Umar menika haji, rombongan Yaman dipadosi, niki mboten sami semerap. Namun Kanjeng Nabi memberikan dawuh datang Sayyidina Umar, cirinya orang niku ngaten-ngaten, dan niku asalipun belang. Lajeng donga datang Allah, belangi mari waras hanya sak blentong mawon sing tesik belang. Lajeng di padosi Sayyidina Umar tiyang niku ketemu. Ciri-cirinya sesuai dengan apa yang didhawuhkan Kanjeng Nabi. Lah tiyang-tiyang mboten serep niku wali ageng. Lajeng Sayyidina Umar nyuwun doa kalian Bas Al-Qarani. Lah Sayyidina Umar niku nyuwun doa niki. Niki bukan berarti Was Al-Qarani itu lebih utama daripada Umar. Namun Umar itu lebih utama daripada Was Al-Qarani. Begitupun sahabat Umar itu sahabat. Begitupun tiang bertamu. Dereng tentu sing utama niku sing disowani niku dereng tentu. Bisa juga yang sowan niki lebih utama sebab yang pun tawaduan, purun silaturahim. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza awana kalimapan atau ngungsi tegese badhe turu sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ila firasi marang lemai ahad. Wal yang fut mongko becik ngipat-ngipataken sapa ahad. Firasahu ing lemai ahad bidakhilati izari kelawan pinggiri bebete ahad epitrofi izarihi. Terus tiang niki lek badhe sare prinsipipun niki supaya spray ini pun lama ini niku dibersihkan. Barangkali wonten uleri atau wonten kala jengkingipun niku bagian ikhtiar niki ikhtiar. Terus lek turu niku sampun kerta turu mawon. Mungkin jangan-jangan teng ngisore kloso wonten ulone kan repot kan. Terus diperiksa niki ikhtiar. Terus tiang niki supaya ikhtiar, di samping doa niku ikhtiar. Di samping doa niku ikhtiar. Boten terus tiang niku doa atau tawakal. Lajeng boten ikhtiar niku boten. Misalkan tiang nggih lunga-lunga, lajeng lunga ngati-ngati. Boten terus lunga terus belalak napa biayaan niku boten. Niku ikhtiar. Lan donga niki inggih menika merupakan ibadah dipun Allah ud'uni astajib lakum. Supaya kamu semuanya menika berdoa dan Allah menjanjikan ijabah. Namun tiang dijabah doa menika dengan catatan perilakunipun fi taatillah, ibadah datang Allah, makanan halal, minuman halal. Dan niki lek salat doa niku dipenuhi niku dipun ijabah dening Allah. Lah tiyang donga niku jangan werna-werna nggih. Kanjeng Nabi niku sen menangi sahabat. Niku donga nyuwun niki teng surga nyuwun unta nyuwun kendaraan ngaten. Dewe Kanjeng Nabi jangan demikian, donga niku jangan demikian. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah niki mboten menyukai orang yang liwati wates. Dados donga niku sing bener nyun rahmati Allah, maghfirpun Allah. Jangan donga kok jupa-japu fulus ngoten niku. Kan dolanan donga niku namine. Donga niki sing sae Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jangan donga niku damel dolanan. Donga niku ibadah.
Ibadah datang Allah. Lah ibadah datang Allah jangan dolanan. Masa fulus niku. Nyuwun mawon rahmatipun Allah, maghfiratipun Allah. Nyuwun ridhonipun Allah niku lebih bernilai. Adapun tentang bacaan-bacaan doa niki secara otomatis niki juga mengandung rizkinya biar dimudahkan. Niki contoh mawon. Kata siang mas la ilaha illallah niki faedahipun kathah. Tiang mas niku mawon niku rizkine kalih Allah dipun mudahkan sehingga wonten nggih zaman siang niku tiang mas la ilaha illallah niku rizki dugi piyambak saking ikhlasipun maos niku. Tiang ngaji mawon nggih jubih tiang ngaji mawon niki rizkinipun dimudahkan dening Allah, perkaranipun dipun mudahkan dening Allah. Tiang ngaji terus rizki niki sing penting menika barokah. Rizki menika sing penting halal. Dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam thalabul halal faridatun ala kulli muslim. Mencari barang halal menika oleh Allah difardukan bagi tiap-tiap orang Islam. Mungkin Imam Ghazali berkomentar nglakoni fardu niku si Allah. Yang paling angel menika matos rizki yang halal niku sing paling angel. Terus dengan arti inggih menika di samping tiang doa niki sebagian ikhtiar kados turu ikhtiaripun nggih menika lamekipun dipun bersihaken jangan-jangan wonten napa-napanipun. Lah tiyang lek badhe turu menika tiyang niki wonten donga-donganipun. Lajeng tiyang badhe sari niku sing sae supaya tobat mas istighfar. Astaghfirullahal azim atau astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sebab napa? Tiyang turu niku inggih menika kadang-kadang kan wonten sing bablas mati niku. Sehingga sowan dhateng Allah piyambakipun dalam keadaan tobat. Allah dahwaken innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah niku seneng demen kalian tiang ingkang ngadahaken tobat. Dan tiang-tiang ingkang bebersih menjaga kebersihan. Kebersihan dalam Islam niki bukan hanya zahir mawon, namun juga kebersihan dalam batin. Pakaian bersih, awak nggih bersih, artinya juga bersih. Bersih saking hasad, iri, drengki, sentimen kalih tiang niku. Itu kebersihan Islam. Mungkin at-taib habibullah. Orang yang tobat niku berarti kekasihipun Allah. At-taib minadzambi kaman la dzambalah. Orang yang tobat saking nglakoni dosa niki kalau piyambakipun tobat niki seolah-olah boten gadah dosa. Mungkin dipun malih nggih. Allah ngangkat derajat tiyang, nglebokaken surga tiyang. Kadang-kadang inggih menika dengan jalan tobat nggih. Wonten cerita zaman sian menika, cerita Bani Israel. Ada orang yang membunuh tiyang menika 99. Lajeng tangklet piyambakipun dateng ahli ibadah pendeta nggih. Pendeta hal ditobat halimin tobatin, apakah saya kalau tobat menika diterima? Lah berhubung tiang menika wau takoni datang pendeta, datang orang ahli ibadah. Lan niku jawabe wong pendeta niku wau, tidak ada tobat bagimu niku. Laisal tidak ada tobat bagimu. Saya takon ka tiyang ingkang gadah ilmu nggih, fasalu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Tiang takon hukum niku datang ulama. Bukan datang orang ahli ibadah. Wong ahli ibadah niku kadang-kadang kathah nyun sewu sing bodho kan nggih kathah. Lajeng niki wong tiyang fatwa
Ngawur kadang kan bahaya. Sing ngomong tiada tobat bagimu niku dipateni pisan niku. Nah, tiang saged kepleset dengan ucapanipun nggih. Tiang niku saged terbunuh dengan ucapanipun lek salah tiang mengendalikan ucapan. Cobi lisan niku lho. Kalau mboten dijaga niku lho, tiang saged terbunuh. Saged terpeleset. Saged masuk penjara nggih saged. Lajeng piyambakipun menika takon kalian ahli ilmi. Bapak ngakoni dosa gede dosanipun pun mateni tiyang 100 kali. Apakah bisa tobat? Apakah tobatnya diterima oleh Allah? Lajeng tiyang yang ahli ilmu wau jawabipun saged tobatmu diterima oleh Allah. Prosesipun jalanipun supaya kamu pindah dari daerah yang jelek, komunitas yang jelek, pindah ke daerah yang sae, komunitas yang sae. Itu di antara tobat niku caranipun meninggalkan komunitas yang buruk. Kanca sing elek-elek diadoi. Terus piyapun pindah. Iki cerita teng Bukhari wonten ketika teng perjalanan menika piyambakipun meninggal dunia niki dereng beramal kebaikan tesik niat mawon tesik melampah mawon. Lajeng ketika meninggal dunia niki piyambakipun niki dereng wonten perjalanan separuh. Lajeng malaikat yang dipasrahi mengambil tindakan atau neksa dan malaikat ingkang dipasrahi Allah memberikan rahmat niki udur-uduran iki sik melaku durung adoh durung separuh kurang separuh iki disiksa malaikat rahmat ini mempertahankan iki wis arep tobat wis duwe niat apik aja disiksa. Lajeng Allah menurunkan malaikat ingkang menghukumi malaikat kalih niku yang berbeda pendapat. Lajeng inggih menika bumi menika yang bumi sae komunitas orang sae menika kan tesik jauh kalian tiyang sing mati wau sebab piyambakipun mlaku niki dereng separuh perjalanan niki didekatkan dening Allah. Lah bumi sing awon wau dijauhkan saking yang ingkang tobat wau. Setelah diukur ternyata orang yang tobat wau lebih dekat dengan bumi sing sae desa sing sae niku wau. Akhiripun ngoten niku mawon. Piyambakipun dipun Allah dipun apura lajeng dipun masukkan teng surganipun Allah benjing dimasukkan teng surganipun Allah. Dipun gambarkan demikian. Ini dereng ngamal napa-napa. Kata Sahatul Fir'aun ketika iman kalih pangeran aman Nabi Rabbi Fir'aun aman Nabi Rabbi Musa wa Harun niki hanya beriman mawon lajeng kalih Fir'aun dibunuh dan iki dening Allah diangkat derajatipun. Pensikir Fir'aun niku padahal dereng nglakoni napa-napa hanya iman ngoten niku wae niki hak prerogatifipun Allah ngangkat derajat wong niku prosesipun dengan cepat wonten malih lan niki gara-gara tobat tiyang niku dipun masukkan teng surganipun Allah gara-gara dosa yang ditobati niku kathah mungkin nggih cerita-cerita gara-gara dosa yang ditobati tiyang niku dados wali yang dados ahli surga namun dosa ingkang dipun tobati. Walaupun miturut ulama niku at-taubat wajibatun alal far. Tobat niku wajib seketika. Terus boten asal dipun tunda-tunda. Nek kalau kita menika eling dosa kita istighfar langsung dipun tobati. Sebab mungkin wonten hambanipun Allah niki masuk surga sebab dosa yang dipun tobati niki. Sebab dosa yang dipun tobati. Wonten cerita malih. Wonten inggih menika seorang perempuan yang sawu niki perempuan nakal, ahli zina. Suatu saat piyambakipun menika mengambil air teng padang pasir teng Arab. Lajeng piyambakipun menemukan anjing. Anjing niku wau haus, melet-melet. Terus dalam atinipun iki anjing iki haus
Seperti hanya saya haus. Yang haus ini kan masakot kangelan. Yang haus ini kan repot, berat. Air itu kan nilai pun ageng. Misalkan mawon, teng padang pasir, niku tidak ada air. Lajeng wonten air 1 botol aqua. Niki lek tiyang sugih niki akan membeli berapa mawon niki purun. Lek mboten dinum kan mati. Atau sebenarnya inggih menika nikmatipun Allah air niki kan luar biasa. Menawi dalam Islam niki tiang damel air niki mboten angsal tabzir buang-buang air. Atau sepun inggih menika kalau keran urip mboten didamel supaya dipateni. Jangan air mboten dipun gunakan keran mengujur terus jubi dalam Islam ngoten. Misalkan mawon sampai nggih. Misalkan tiang menika adus teng pinggir bengawan. Niki cara pemakaian air berlebih-lebihan. Niki nggih mboten angsal bisa haram. Terus kita buang-buang air niki haram kalau tabzir. Madipun inggih menika kita matani keran. Niki inggih menika termasuk ajaran syariat. Badhe tilem listrik dimatikan, lampu dimatikan niki ajaran syariat. Badhe turu lemek dipun priksa, dipun salingi kali sabu diresiki niki ajaran syariat niki ikhtiar. Lah singkat tiyang niku wa sing ahli zina wa karena welas kalih asu mawon. Welas kalih asu mawon. Niku dipun apura dosa-dosanipun dening Allah, bijing tiyang niku wau akan dimasukkan teng surganipun Allah jubi. Sayang dateng asu mawon. Allah niki inggih menika welas asihipun Allah niki lebih mendominasi. Allah niku gadah sifat amarah, Allah gadah sifat welas asih. Namun yang menonjol pada Allah niki kasih sayangipun, welasipun. Dalam hadis qudsi dipun dawakan inna rahmati ghalabat ghadabi. Wa fi riwayat inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmatipun Allah niki lebih mendominasi daripada sifat amarahipun Allah atau murkanipun Allah. Nah begitupun tiang benjing niki masuk surga niki dengan rahmatipun Allah, dengan kasih sayangipun Allah, bukan dengan amalipun. Kita niki dipun total nggih, amal kita kalian Allah memberikan nikmat niki boten bandinganipun. Cobi kita diberi oleh Allah nikmat meripat, oksigen, sinar matahari, air, ini kan betul saged dihitung. Terus yang mari nikmat Islam dan iman, kesehatan, ini kan betul saged dihitung. Padahal ibadah kita kan ngoten-ngoten niku mawon, boten imbang. Terus tiang masuk surga pun dengan rahmatipun Allah. Lah tiang pun nggih demikian. Karakter tiang niki wonten sing pemarah. Tiang gadah sifat karakter pemarah, gadah sifat karakter welas asih. Lah mengke tiang-tiang sing sae niki karakteripun welas asih pun lebih menonjol. Welas asih pun lebih menonjol. Piyambakipun melihat datang orang lain salah niki bi aini rahmat, dengan pandangan kasih sayang. Nggih contoh niki wonten contoh. Wonten tiyang sholihin niki kehilangan barang-barangipun niku. Terus nangis. Barangi ilang niku nangis, untane ilang niku nangis. Kan nggih kaget, mosok kiai kok barangi ilang kok nangis, untane ilang kok nangis, kan mboten pantes. Nangis jerit-jerit kok kaya hubudunya mawon. Terus ditangkleti tiyang sekitar niku, jenengan niku kiai wong saleh, mosok barangi ilang mawon nangis. Pripun? Jawabipun napa? Piyambakipun nangis niku menangisi datang orang yang nyolong niku wau lho. Bagaimana tiang niku benjing dipertanggungjawabkan oleh Allah teng akhirat niku pripun jawabipun niku. Terus wonten maling niku mawon dipun tangisi welas. Piyambakipun kok nglakoni dosa, kok nglakoni maksiat. Lah kita kan mboten nggih. Bareng dicolong gepuk sampai kadang sampai kelenger malinge niku.
Tiang-tiang solihin boten ngoten, mandang tiang niku dengan kasih sayang. Tiang salah dipandang dengan kasih sayang sehingga dipun dongaaken jubi kados Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki tidak pernah mengambil tindakan karena masalah pribadi. Kecuali agama Allah dilanggar, minuman keras, mencuri, diambil tindakan. Nah, Kanjeng Nabi ini ketika dilempari batu oleh orang-orang kafir non muslim, niki napa dongane Kanjeng Nabi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah tunjukkanlah kaum saya. Coba dongane Kanjeng Nabi. Tunjukkan kaum saya. Mereka berbuat demikian menika sebab mereka mboten ngerti. Sebab tiang niku ngerti sinten Kanjeng Nabi menika, otomatis yang mboten wani menghina dhateng Kanjeng Nabi niku. Berarti yang menghina Kanjeng Nabi, melecehkan Kanjeng Nabi, dia kan mboten asal hidayah niku. Lah coba tiang selamat niku lho sebab Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niki orang yang pertama-tama membuka surga niku Kanjeng Nabi. Kita asal hidayah sebab lantaran Kanjeng Nabi. Dan Allah niki datang Kanjeng Nabi niki selalu terus-menerus memberikan kasih sayang. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nabi-nabi lain kan mboten wonten yang demikian. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu, Allah dan malaikat menika selawat Allah datang Kanjeng Nabi memberikan rahmat. Atau satu malaikat ndongaaken Kanjeng Nabi, Allahumma ighfirlahu Allahumma arhamhu. Bila saat kita menika ndongaaken dhateng Kanjeng Nabi. Lah tiyang menika ndongaaken Kanjeng Nabi dengan rahmat, dengan sholawat nggih, niki dening Allah dipun wales 10. Terus inggih menika Kanjeng Nabi niki makhluk yang paling utama. Sahutan para nabi-nabi, terus sahabat, terus tabiin. Lek sahabat nyebutake kan ngucape radhiyallahu anhu. Mungkin bapak sahabat radhiyallahu anhuma. Lek tabiin mungkin rahimahullah. Imam Syafi'i mawon ulama-ulama nembungipun rahimahullah. Wasal Qurani wali ageng rahimahullah. Nek yang biasa ghafarallahu Allahumma ighfir lahu. Lah saniki sing aneh kadang rambute gondrong kok radhiyallahu anhu niku. Kan aneh niku. Mosok padaken sahabat niku. Lah sing ngerti nggih guyu mawon, sing mboten ngerti nggih repot ngoten niku. Imam Syafi'i, Syaikhul Qadir Jailani ulama niku nyebutipun dengan rahimahullah. Fa innahu mangka satune ahad iku la yadri orang ngerti sapa ahad ma ing barang khalafahu kang tumiba apa mak ing ahad alaihi firas. Soale tiyang kan ngecek tempat tidur niku mboten ngerti apa yang terjadi teng atas tempat tidur niku. Barangkali wonten ula atau kala jengking atau hewan menyakitkan. Sumayakulu mongko dawuh sapa ahad. Bismika klan nyebut asma panjenengan Rabbi duh pangeran kawula. Wadaktu nyalahake sapa ingsun jambi ing awak ingsun. Wa bikalan kan panjenengan alfahu ngangkat sapa ingsun ing jambi. In amsakta lamun ngeker sapa panjenengan nafsi ing awak ingsun tegese pecah. Farhamha mongko melasana panjenengan ing nafsi. Nggih badhe turu niku ndonga. Dan turu niku mungkin mimpi api niku alamate piyambakipun asal kesayan. Nek tiyang turu mawon niki kita kan donga kan wudu. Wa in arsatahu lamun ngeculake panjenengan ing nafsi, in absak ngeker panjenengan nafsi ing ruh ingsun farhamha mongko melasana panjenengan nafsi. Wan asal lamun ngeculaken sapa panjenengan ing nafsi dimbalekaken faqfatha mongko ngreksa panjenengan ing nafsi. Bima kelan barang tahfadzu kang reksa sapa panjenengan bi kalma ibadaka ing pira-pira kawula panjenengan asal kang soleh kabeh. Iki dungane pati turu. Soleh niki al-qaim bi hukukillah
wa huqi ibadillah. Tiyang saleh niku definisinipun hubungan kalih Allah sae, ibadah sae, taat sae. Lajeng hubungan dengan sesama makhluk, dengan orang lain menika sae. Niku tiyang saleh. Tiyang saleh menika hablun minallah sae, hablun minan nas menika sae. Niku tiyang saleh. Lah mungkin anak niku sing penting saleh niki. Ditawalan wonten hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salas. Shadaqatin jariyah aw waladin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'ulah." Bila mana tiang menika meninggal dunia, maka pahalanya amal menika putus. Kecuali 3 perkara niki tasik mengalir. 1 sedekatin jariyah, bangun masjid atau latar atau jalan atau jembatan atau madrasah niki yang meninggal dunia niki tasik asal ganjaran. Nah hakikatipun harta yang dimiliki tiang niku wau nggih harta ingkang damel amal kebaikan niku wau. Kok tiang menika misalkan mawon numpuk tabunganipun dekat teng deposito. Terus piyambakipun kok mboten gadah amal jariyah. Iki berarti ngenakne wong liya niku, ngenakaken wong liya. Nggih contoh mawon. Wonten suami istri sugih. Deposito napa duit teng banke kathah. Terus suami menika meninggal dunia. Terus ninggalne bojo rondo ayu sugih. Pajeng napa mboten niku? Terus dikawin keh wong liya, lah wong liya kan nggih menikmati harta niku wau. Jupi mikir bojone niku mati, dikuasai sinten hartanipun. Terus piyambakipun angsal napa sing naruh diteng bank niku wau. Lah harta ingkang hakikate yang dimiliki tiyang niku ingkang damel amal kebaikan niku. Sedekah atau amal jariyah. Kedua inggih menika ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang diulangaken atau menulis kitab, menulis buku. Ketiga inggih menika waladin sholihin yad'ulah. Anak ingkang saleh. Lan niku maknanipun nggih nyun sewu. Wong tuwa menika lek gadah anak mboten saleh niku percuma ngoten mawon. Mboten wonten gunanipun niku. Nah berarti inggih menika supaya tiyang sepuh menika peduli dengan pendidikan pun anak. Inggih menika bila mana anak menika dipun didik ketika kecil, ketika anak menika dados yang soleh binjing, maka niki merupakan kebahagiaan bagi tiyang sepuhipun. Lajeng inggih menika tiyang sepuh niku ndongaaken anak, didik anak niku hakikatipun manfaatipun kembali dhateng wong tuanipun. Sebab kalau anak menika dados tiyang soleh, menika wong tua asal ganjaran. Mungkin ridhonipun Allah niki dihubungkan dengan ridhone tiyang sepuh kalih. Jubi dalam ajaran Islam. Ketika anak kecil menika nafkahipun dipun tanggung dening wong tuanipun. Namun ketika wong tua niku pun sepuh, boten gadah kekuatan napa-napa, lan iki nafkahipun dipun tanggung dening anakipun ingkang wajib nafkahi menika nyukupi menika anakipun. Dados salah besar nggih bila mana anak menika mapan terus mboten purun ngopeni wong tuane, cukup wong tuane pun dipun taruh teng panti asuhan, iki salah besar. Lah surgane Allah niku ridhone wong tua niku wau. Lah memang ngopeni wong tua niku angel. Wa minkum ma yuradu ila adzal umri, sebagian daripada kamu niku wonten tiyang sing
benjing dening Allah dipun paringi pikun lan pun tuwa niku memang angel pun mangan Pak durung pada atas mangan namun ganjar pun ageng sangat mungkin wong tuwa niku ganjar pun ageng sangat namun nggih berat al ajru bi qadri ta'ab ganjaran niku sesuai dengan payahipun kangelanipun kados misalkan mawon poso bulan Syawal niku 6 dina wong poso Ramadan poso 6 dina bulan Syawal niki ganjaripun kados poso 1 tahun setiap 1 dipun lipataken 10 Ramadan menika sama juga 29 kadang kan bulan kan 29 kadang 30 hari niki mboten mengurangi pahalanipun padha mawon mungkin misalkan mawon kok piyambakipun poso 6 hari misalkan kok 1 bulan ini ku 29 ini kan hanya 35 gitu. Niki dianggap mboten mengurangi pahala dianggap poso dahar poso setahun apa kula ngomong wae hubungane napa Mbah kula lali ngomong hubane napa wae ngomong lantur niku ngomong napa kula wae sadeng poso ngomong napa wae sadeng poso ngomong napa al ajib ta'ab nggih lah sing sae poso Syawal menika tanggal 2 Syawal niku sing sae menika walaupun mboten napa-napa posone tanggal 3 Crong-crong mboten napa-napa. Sepenting bulan Syawal. Napa sing sae menika tanggal 2, 3 soalé pun napa? Poso tanggal 2 Syawal kan nggih kangelan. Tasik kathah jajan niku. Lah begitu pun tiyang teng masjid niku sing ganjaripun ageng sing adoh-adoh masjid niku lho. Tiyang ngaji sok gedung nggih ngoten sing ganjaran ageng niku sing omahe adoh niku. Tiap jangkah atau bani muter ganjaran derajat diangkat zaman sen niku wonten nggih. Sahabat niku omahe adoh saking masjid. Terus saking pengen ibadah niku lho badhe pindah teng celak masjid. Oleh Kanjeng Nabi mboten pareng. Dengan arti tiang sing ganjaripun ageng niku teng majelis taklim atau masjid niku sing omahe adoh-adoh niku. Namun kan repot sakniki kadang omahe adoh mboten teng masjid malah. Mboten ngaji. Namun nggih sedadan niku hidayah. Nyuwun sewu walaupun niku dekat ataupun adoh asal hidayah dening Allah, nggih piyambakipun akan mencari napa majlis kebaikan. Muttafaqun alaihi Bukhari Muslim. Wan Aisyah radhiyallahu anha qalat anna Rasulullah sallallahu wasallam iku kana idza aqada iku nalikane ngalap sapa Kanjeng Nabi. Maja'ahu ing panggonan turun Kanjeng Nabi sing Kanjeng Nabi badhe mapan turu niku. Nafasa mengkondamu sapa Kanjeng Nabi. Duh niku. Fiadai ing dem tangan loro Kanjeng Nabi wa qala maca Nabi bil mu'adzkan Quran surat Muhammadat ngemna kulhu kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas wa masa ngusap sapa Kanjeng Nabi bihi makalan yadaini jasa di Kanjeng Nabi muttafaqun alaih riwayat Bukhari wa Muslim. Waktu Aisyah Anna Nabiya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sang Nabi ida awa iku nalikane ngungsi atau mapan sapa Kanjeng Nabi ila firasi marang lemeke Kanjeng Nabi kula laten ing dalem saben-saben bengi nafasa mongkon damu sapa Kanjeng Nabi duh niku fi mayadain wa qira'a mongko maca sapa Kanjeng Nabi fi mayadain kul wallahu ahad ing surat kul wallahu ahad wa kul a'udzu birabbil falaq lan surat kul a'udzu birabbil falaq wa kul a'udzu birabbin nas surat kul a'udzu birabbin nas suma masakha mongko ngusap sapa Kanjeng Nabi bima kan yadain mas tato'a selakine kuwasa sapa Kanjeng Nabi iku saged damel masdariyah atau jamal maksud ing barang isakan kuwasa sapa Kanjeng mak min jasa-jasa Kanjeng Nabi yabda'u ngamiti sapa Kanjeng Nabi bima kan yadain ala ra'si ing atas sirah Kanjeng Nabi wajilan baca Kanjeng Nabi wa malan barang akbala kang madhep apa mak min jasa-jasa Kanjeng Nabi yaf'alu gabi sapa Kanjeng Nabi dalika ing mengkono amal al-mazkur menika
Masukin min qiraati qul huwallahu ahad ila akhirih niku atau al-masqul mazkur salasa maratin kan ulah ambalan mutariful bukhari muslim qala al-lughat nafsu iku nafkhun ikun damu tuh latu kalembut bilarikin kelan tanpa itu tuh niku terus kanjeng Nabi niki prisila berarti sari niku ndonga dadungane kanjeng Nabi masurat qul huwallahu ahad lan qul a'udzu bil falaq qul a'udzu bin nas niku 3 kali damuaken usapaken jadi kalian memulai saking napa niku sirahipun wajah terus niki sebagian saya malih masa diwaos malih inggih menika kursi dengan arti yang ikhtiar niki juga dengan doa dengan bacaan-bacaan begitupun yang pengen sehat niki jangan olahraga mawon namun di samping ikhtiar olahraga kita nggih ndonga. Lajeng ndonga niku ibadah sama juga dijabai oleh Allah ataupun tidak. Niku ndonga niku ibadah dan Allah niku remen seneng kalian tiang berdoa niku seneng. Latas alanna bunaya adama hajatan wasilati abwabu la tuhjabu wallahu yakhtabu in tarakta su'alahu wa bunayu adama yakhtabu in sa'altahu. Allah niku kalih tiang dungo remen mintalah kalau minta kepada Allah. Dan Allah niku remen bila mana disuwuni niku remen. Tiang nyuwun datang Allah niku remen, tiang dungo datang Allah niku remen. Berbeda dengan manusia, kita niki jangan minta kepada manusia. Minta menika hukumipun haram. Terus minta niki diperbolehkan ala sabili darurat karena terpaksa niku baru boleh. Dengan arti tiang niku lek mampu minta niki haram. Kan nyusahkan tiang di samping ngoten niku wau. Lah kamu jangan minta kepada Bani Adam, mintalah kepada Allah dengan arti kecuali darurat mawon mboten napa-napa. Minta datang tiang misalkan kita terpaksa mboten nyuwun ambruk mati lah kita mboten napa nyuwun. Namun mintalah kepada Allah sebab tiang niku minta datang tiang umipun tiang niku dijaluki terus niku marah. Mboten seneng. Nggih cupi mawon. Walaupun wong tuanipun wonten sing dijaluki dhuwit nek nesu suwi-suwi niku. Nggih apa to nak, nggih apa nak. Napa malih orang lain wa anil bara wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.